Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladana lihada wa ma kunna linahtadi laula an Allah. La qad ja'an rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhiru ala dini kulli hal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nun kula nun mugi katuring ngarsanipun para sesepuh, para pini sepuh ingkang tuhu kula pepengin. Nun dumateng panjenenganipun para alim ulama ingkang rinten kalawan dalu tansah sumandhing dumateng kitab suci nggih Weda wahyuning Ilahi kambus keparahan nampi wahyuning kasutapan. Nun katuring ngarsanipun para pangemban-pangembating praja pranataning pamaréntahan ing Desa Sumberjo ingkang kula aosi. Katur ing ngarsanipun para baraya wirawiyata, para dwija ingkang tansah suka sesanti tuturi handayani. Ugi katur ing ngarsanipun trahik sutresna budaya adiluhur, pametri budaya campur sari Nayantaka ingkang kula tresnani. Sumarambah katur ing ngarsanipun para tamu kagung Sumawana putri kalebet kadang kula wreda muda taruna miwah para sanak kadang mitra pitepangan ingkang pantes ing ngurmatan. Amit pasang paliman tabe ilo dina tinepehna ing ilo duni dumawahing tawang tuwa. Mugi linepatno saking sikudendane Gusti ingkang kawasa niki awit saking keparengipun Bapak Marto Sajingin sekalian Ibu Suyatni ingkang pidalem ing jelo RT 3 RW kalih Desa Sumberjo Kapanewon Jati Srono miwah para keluarga. Dituwanci menika kula piniji kinen angembane wuwus kepareng Pradopo purun ngaturaken urut rarocaning adicara pahargyan prasaja iki tali dharma wisudang temanten kladu ngatur winastan ngunduh mantu inggih sepekenan putra temanten pun bagus Sofa Indriana priya tanaya panjenenganipun Bapak Marto Sajimin sekelek Ibu Suyatni ingkang dhuwur kala dinten selasa legi panjenenganipun sampun widaddo nambut guna tali ngakroko kaliyan Rara Ayu Putri Sundari putri siri panjenenganipun Bapak Larno Ariwibowo sekalian Ibu Surati ingkang pidalem ing kelompok RT kalih RW kalih welas Desa Tempur Sari Kapanewon Sidoarjo. Niki para tamu para inggih langkung rumiyin sumangga nuwun panjenengan sedaya sewawi kula dherekaken manuku puji sinartan meminta wonten asane Gusti ingkang akaraya luga nun inggih Gusti ingkang maha nasa Gusti ingkang maha welas kuwasa ingkang suka peparing so andum kanugrahan kabegjan miwah kamulyan dumateng para titah sawanta maligi kula panjenengan sami ingkang titiwanci menika nderek silaturahmi inggih adicara unduh mantu panjenenganipun Bapak Marto Sajibin sekalian Ibu sinawung raos panjenengan ngajeng kala wau para tamu
Mugi kepareng kula aturaken urut rarasaning adicara ing Titiwanci menika keleres dinten Minggu Legi Surya kaping 19 April taun 2026 mapan wonten ing Jelo RT kalih RW 3 Desa Sumberjo Gati Srana. Lha nggih adicara ingkang angka sepindhah atur pambugya adicara urut kalih nggih Sri penganten lumebet ing wisma paregyan ing mangke kepareng kakanthi pamonging risangan mojo temanten kagung putri ingkang piniji Titiwanci menika nggih panjenenganipun Bapak Sutarjo ingkang kaapit-apit panjenenganipun Bapak Sarno miwah panjenenganipun Bapak Ruslan. Sasampunipun dumugi sasana pinajan nedya kalajengaken wisudan temanten kawiwitan mangki atur pasrahi putra temanten kekalih kasambet panampi putra temanten dene salajengipun kagerba dados tunggal sak sampunnya atur panampi pasrah kalajengaken atur pambagya wilujeng rawuhipun para tamu salajengipun nedya putra temanten kekalih pinaringan donga walimatul ulus lumebet ing putra temanten kakanthi kang rama miwah ingkang ibu nedya kalengkayaken wonten ing sasana dampar gento rinegi sumusul adicara kanggo rinantaming keluarga nunggih foto sesarengan kalian risangan mojo temanten kekalih dosanjane para tamu para negari kang tuhu bagya mlebu kabiwada mlin ketawang kaduk retno tinarabu wiwahan inggih pahargyan Titiwanci menika monggo kita pitak sareng-sareng mawi lafaz basmalah bismillahirrahmanirrahim kepareng hangaranan tusuh ing gending Sinarwedi lha nggih panekaring putra temanten wis sawih kuwi diri samapten dadi daya-daya mangke lumebet ing wisma paregyan nun matur nuwun.